Kesehatan lho. Iki sepatu iki penanane. Piye? Gentong-gentong gede, gentonge dicat ireng, bokong-bokong gede, bokonge gawengan. Ini ki wong budaya lho Mas kok. Jo sembarangan lho sampe lho. Apa maneh sing jenenge wayang ki tontonan ya tuntunan. Nah, saged dadi tatanan. Iya. Malah mbok warai iki aku iso ngomong iki aku wani nglanjutke. Lah jejak. Ngomong dilumake nak ngomong dicethake ini bukan horor ataupun porno. Jagung bakarane tanggung. Tanggung bakarane. Lah iya bisa kelar ku bisa gulung. Gentong gede dicet ireng. Bokong gede gawe ngantuk. Sik yo terus. Sing gawe ngantuk iki pripat yo. Ya lumae. Lah hubungane karo bokong kuwi apa? Ya sing nang mburi kok ya. Jenenge parian. Sik dong sing jenenge parian. Lagu kuwi nganggo Purwakanti. Nah, ngarepe ayo burine A. Yang ngarepe I burine I. Gentong gede dicet ireng, bokong gede gawe ngantuk. Lah iki Sik ene nang endi? Ene nang endi? lagi nang WC kae tak mbak cebuk. Ora teko ya, Mas. Ya Allah. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya, Mas. Diparingi terang. Alhamdulillah. Lho, kowe ngerti ora iki bisa diterang? Priye? Sampean Mas. Ngopo sampean? Kayak ngerti. Bisa diterang ki ono aku nang kene. Lho hubungane apa? Sampean pawangudan kok piye? Udan saka wetan Baliong wetan. Iya. Udan saka kulon Baliong ulon. Udan saka kidul Baliong idul. Iya. Udan saka lor Baliong alor. Iya, terus hubungannya karo sampean apa? Lho iki. Lah ya apa? Oh, mesti ngomong apa masih tuh. Lah terus hubungannya karo Petruk ya apa? Lah kuwi bisane terang kuwi ana nyong kuwi dadi nek udane saka wetan tak balekno wetan. Oh, iya. Udan saka kulon tak balekno ulon. Udan saka lor Baliong alor. Udan saka kidul Baliong idul. Apa ya? Petruk Lah nek misalkan kadung dhuwur rugane. Udan kadung dhuwur ya ora iso sing gawe udan. Iki Mas. Oh iya ya. Nek sampean beline ngendi ya? Iki beline esuk jare. Karena kan beline ngundon, ngetan. Sampean beline esuk. Mas Petruk, sampean hanya hujan kok Mas? Apa segala-galanya? Oh, lho kene iki selain Petruk ya sampeyan dadi dukun. Malah aku mbok nganu Mas. Apa? Aku mbok tulungi. Iya sih. Ake ulun teko nang omah Mas. Meriam apa? Ulen. Ora ono, cuma nggon nolak ulum ki ora ono. Lah pengen. iki apa to? Gini kok boten Mas. Pilih. Dipeleh sih. Kula tangan mawon. Aku Tak jembalas mawon ya Mas. Alhamdulillah. Lagune jembalas selang-seling. Iki yoga-yogane kompak nganggone ireng kabeh ya. Dungane hitam-hitam kereta api sing berpakaian hitam insyaallah cinta ilahi. Amin. Ya monggo. Langsung jambu alas. Kapas mati. Iki Pak Eko mundur kok nggih. Pak Eko nek langsung. Oh, burung nggih pun. Aduh kapiran iki. Kelingan manis terus kelingan lama kemuyune